Tut bos, delok HP ondasku mumet ya. Ngopo iki? Nyakit apa ngopo iki? Aku butuh obat iki. Tekan Mbak Google sih lah. Mbah, kau takon Mbah? Tengok apa meneh? Sing ya wong itu iki. Sik. Takonane jenenge. Sopo ngerti sejak kenalan? Jenengmu sopo Mbah? Kok suaramu wong wedok ngono? Ya yuk. Yuk po lu. Ya yuk. Apa kupingku saliwang? Oh iya. Ya yuk. Gitu. Isra usah kepo. Basa-basi tok. Langsung we. Yo, santai dulu. Baca lagi belum sentenan. Si aku mati ngapa yo ki, Mbah? Bingung aku. Yen kowe wis kenal jawabane. Dengan jawabannya piye? Kurang duit. Guys, sok berang tuh itu. Mbah. Piye? Sing genah wae dikokeh. Yo udah ngopi obat. Dadak tuku obat sik no, Mbah. Pilih kono ning kotak obat. Kaya mesti ono. Anu ora. Sik, hati-hati sik. Iya, yang tenan obate. Badalai. Kowe kok dukun loh, ngerti wae ning kotak obatku. Eneng obat mumet. Ini mesti nyambi dukun toh? Tutur matamu kuwi. Yo, santai. Sama mata cak gelut wong. Wis. Rasa kokean cakep. Obat endang diombe. Ini malah nyangkem gitu. Badala. Islah, kamu besok obat deh. Ojo lali. Obat kuwi prosedure kudu dikocok dhisik. Kocok. Bu, iya. Berarti udah dikocok sih. Dan bener tenan gue. Yesus. Ya mesti biyen kerjamu pabrik obat ya. Hahaha. Ra level kerja pabrik. Ra koyo kowe. Ngerti wae lho, Iwan lho. Badalai. Wis. Ngertiin aku. Pena dari YouTuber. Ini. Aku iyo pengen jadi YouTuber. Tapi maunya aku dijek kanca-kancaku. Jadi ini dan gue elek. Piye, Mbak? Ngomong kowe kuwi kok. Ora ngono. Terus mekok-mekoke. Kuwi jane kancaku kudu. Yuk kena dudu lah. Males duwe kanca kowe. Wis lah, wis. Ambil batis sik. Mau kudu dikocok to? Kanca ge ojo ngono. Salah. Piye? Ngocok yo ngene kok. Posisine kudu berdiri. Posisinya kudu kecil yo. Tuh, diri. Obatnya digowo tangan kanan. Berarti tiga tangan kanan. Nih, Tangan lurus ke bawah. tangan lurus ke bawah. Wis lurus ya. Mulai kocok. Oh, mulai. Kocok terus. Kocok terus.
Kocok terus. Kocok terus. Kocok terus. Kocok terus. Kocok terus nganti muncrat. Kocok ya sing halus. Kudu nganti muncrat. Yen ora muncrat ora nikmat. Wah, kamu ini. Wah, masalah ini. Masalah mbak, nah itu ambil obat aku cukup semene wae, kah, bye.